lahum syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Nggih terus nggih. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk Aika. Wa fi qiraatin bi khasfil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan dakok harokati hamzah ilal alalami ngatasil lama fathil ilan fathaiha ashabul laika. Iya tawi al aika yu ghaidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan itu. Al mursalina ing pira-pira utusan. Sekolah nalikane dawuh lagu maring bangsa Aika sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa ta'ala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li annahu li anna Syuaib ban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil aika. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini sak temene ingsun aku maring sira kabeh rasulun ku utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaquwa wa atiun sami. Monggo wedya sira kabeh Allah ing apa wa ati ulan taat sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan juara jalo ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ala hadat dakwah maksudnya ala hadal amri min ajirin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iki la ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sak donya kabeh. Aufunu honiya sira kabeh alkaila ing timbangan atimmu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah saking wong sing ngurangi timbangan aina kisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazino lan nimbangono sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqimi kang jejeg ain mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhoso aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asya'hum ing hak-hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim sangi hak anas ya an babar pisan. Wala taksalan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Bil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Aja geman saling bunuh. Min athia bi kasril musallasa afsad wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti li makna amiliha maring maknane amile mufsidin wa taqulan wa dia sira kabeh alladzi ing dat khalaqa kang gawe sapa ladi kuming sira kabeh wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh qalu padha ngucap sapa kaum Madyan utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira guna musakharina setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita. Wa in sunne kelakuan mukhafafatun manasakila wa semua makhluk fa innahu tegese sak temene kelakuan. Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina tene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian disukuni sin kisfan wa fathia kisafan akhire kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama kitatan tegese potong minas sama sange langit potong adab maksud ing kun dalam ana sira minas sadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem utusan sira kala dawuh sapa nabi Syuaib rabbi temene ingsun ku alam mudat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh Fayu jaziakum to fayu jazikum mongko malas sapa wa taala kuming sira kabeh bi iklan mata malun. Fakat debu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa adzabu yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah ku sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzallat kang ngiupi apa sahabahum ing kaum Madyan ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenane wa harun sadidin kaum Madyan fa amtarat mongko ngudani apa ikilah sahaba alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Pahtara mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adzab kana ana apa adzab yaumin iku adzab siksa altimin kang gedhe. Inna fi dzalika la ayatan maka aktsaruhum mukminin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan satamne Qur'anil Qur'an ati satamne Qur'an iku latan zilu rabbil alamin yektine Quran sing diturunno pangerane sak donya kabeh. Nazala ingkang tumuruna bihi lan Quran apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utekse Jibril, roh aminu Jibril. Diturunno ala qalbika ing atase ati sira Muhammad. Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mungdirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan.
Sifate Quran meneh bilisanin kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinin tegese jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh. Nazzala bihir ruhal amin. Wal fa'il te fa'il ku Allah. Wa innahu lan satamne Quran il Quran ay zikrul Quran tegese nyebut Quran al munazzal ala Muhammad la fi zuhuril awalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana ora dadi pertanda lahum kedhi kufari Mekah kufari Makkah ayatan awalam yakul lahum ayatan halid dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah apa ayya alamahu ing yen roh ayya alama ing yen roh ngerti hu ing Quran sapa ulama Bani Israil sapa ulama-ulamae Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam mimman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahlu kitab. Painahu mongko sak temne kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun tayakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil fauqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Terus walau nazzalna wa ala ba'dil ajamina faqra'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah kalau terangno iki terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Saniki tiyang fikih ku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil, wonten napa mizan. Saiki ora usum ditaker, terong wis saiki napa ditimbang. Jadi jenise iku diitung saiki ditimbang. Menawa sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan tak pondok iku pira saiki ya ditimbang. Jadi nak luwih sithik kurang sithik ya anut kebijakane sih. Wong tuku sak kilo untuk saya sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Macam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen iku sami. Niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengen sekilone bener. Jadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Iku wis pinter. Tapi dosa, ya pinter tapi dosa. Nah, niku kula gadah kiai niku saking fanatike niku ngeten nak tuku. Akhirnya digawe piso-pisoan tiyang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak terima. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter, ora sak botol. Terus saya bakule mang. Kenapa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh ni muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nak kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoh ni, tapi nek sampe muni sak botol ya ora bodoh ni kan pas pancen sak botol. Lah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Jadi kayak bakul bensin, mbok botoli. Kena muni aja menajul sak liter. Sak botol. Nah wong e komplain enggak ada sak liter, karena aku bilang sak botol. Jadi sing kira sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkarane fanatik. Fanatik nopo? Tapi saiki ana bodoni model anyar. Dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Lah iki jek ana emas akeh dilimbahno ben bebas napa pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model lho. Ya pinter tenan ya bagus tenan, cerdas tenan tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Repot hukume piye. Jadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, kunane kuno. Jadi bodoh niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang napa? Tukang napa? Tukang bodoh. Jadi disebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang njaluk napa nak pas nimbang none wong liya njaluk napa
Nah, terus wong fikih gawe kriteria, semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram wong fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi ya napa? Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kalau tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah, saiki kan dijamin apa? Perusahaan, utawa dijamin PT napa lah, konsorsium napa-napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara mentek 100 juta. Ono sing bayar terus gak loro-loro kok rugi aku bayar terus. Tapi cara fikih horor, mergo ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan wis loro oke lah wis langsung loro menggunakan. Ya ono tenan sing bayar terus gak loro-loro kok kula piye Gus harus bayar terus kok gak loro-loro maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram supaya tidak haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kok kadang sing entuk iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora oleh. Sesen aja sahaja kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis ya mesti dikurangin apa? Enggak terus kalau ngebis teng Yogyo niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki won untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nek diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini istilah ar-ridho sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram seperti khamr, arak. Itu masih ada solusi ar-ridho sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian itu saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayare aja larang-larang sing tok ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enak. Cara kula dadi pejabat, niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja itu ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa Batiboni, nanti saya coba ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalong 1000 tiap lungon, misalnya tiap pulaan ning gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya bakul cilok misalnya. Lah nak bayangno, lah nak paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan bek mu'atoh. Mu'atoh ulung-ulungan terus dianggap bek. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lho sing mbok pangan ku wis wekmu ta ora? Mbok arani bu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo. Mbok arani beksah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel. 2000. Kayak wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sampet kan. Wong kanca kula nganti muleh. Nyongkone ndekne ku bareng wong papan tek 20.000. Dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula waduh. Lah iya, ngene ku rawan horor mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Sale wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Bareng ngono ning Jakarta PD mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go dhuwit 10.000. Nah,
Makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi. Kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak kowe ning pondok, terus ning daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Itu disebut mu'atoh. Dia disebut apa? Mu'atoh. Jadi tidak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena agak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu kok Alphard masuk tersebut jupuk, tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarodim. Bahkan ketika Rasulullah orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya ono duit nyon 1.500 rupiah. Mbok melarat lahir orang arah dibaleni, kalau baleni malih. Mbok umpama melarat lahir bakal dibaleni. Terus kamu atas nama waro itu tidak berani ngambil, apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupuk kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piye Islam yo ngaramno tadiyul mal, kalau baleni malih Islam yo ngaramno sesuatu tidak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok ceblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu yakin itu ndak sedekah saya makan. Semenjak itu Sayyidina Ali nek ana kurma ceblok sitok ya dimakan. Jadi ngilangi takabur, ngilangi napa? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kulu hada, mesti selevel jenengan mboten purun makan seperti ini terus. Inna minal waro ijahlan, sebagian waro iku marahi napa? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi idhoatul mal, ada harta yang nopo sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau ndak ya ndak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wonge komplain itu kan medit pecirit. Tenan itu. Lah itu ada aturannya, nggih. Makanya kalau sampean bayar BPJS itu niati sedekah. Nantuk ya niati untuk rezeki ngono ae pokoke. Kowe aja komplain, nek komplain berarti hakikate ke niat bayar wong nuntut ya. Lah nasibe mlebu swarga koyo ngono iku iki tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali koyo gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kowe ora pati biasa pangeran diatet wong entuk sithik, bayare sithik entuk akeh biasa jan pangeran apian. Bayar sidik itu ya aku biasa pangeran apian. Iku mau ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggaweane ibadah, mlebu swarga. Poedene po. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten ate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun, wong umure 80 napa tahun. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katane swarga selawase-lawas. Lho nak swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun njek swarga selawase. Mboten Gusti nak ono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben neraka. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swargamu. Lah kok sing maksiat ya penak, maksiate 80 tahun, nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole. Lane wong iku kon keyakinan mlebu swarga iku fadhole Allah, nek amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Ora maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat, kadang ngaji niati hiburan. Timbang ketemu bojo terus sumpek ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid mergo kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi. Ora jelas apa sing beres iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya. Ora jelas. Istiqomah tenan jajal nek lengser dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam, ora sudi ning masjid, gak ngregani wong tuwa. Wah, ketok asline iku.
Tapi manusa iku umpama apik wae rawan apa? Masalah. Lane mlebu swarga iku fadhole pengira. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Lane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wesel aku meseli anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% kok kanca. Kula nu de kanca ra dinakal. Wong diweseli bapak ini misalnya tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina iku sentek kan. Padahal sak wulan iku 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku 20 dina. Sing 5 dina rasional cek dhuwit wesel. Sing 20 dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR iku kan 5 dina sentek lho kok tetep urip. Sesasi. Wong iku men isolasi. Senajan to utang, utang yo rezeki masa utang. Gak ono sing utangi yo bingung. Lah ya mulane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodin. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol yo ikhlas, engger gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter terus nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang sing dagangan yo santri, hasilnya digo itikaf masuk perkara ngono ae kok. Paham ya? Ya ora nak ijir teman-teman ora repot. Masa wong ngumbal yo mesti ora pas. Wis. Ana anekdot. Wis wae ruwet-ruwet. Wae eling-eling gitu terus bodho niku yo haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mergo ngepasno iku yo angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi. Dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiye-kiye alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kowe anti riba ya medhit. Wong utange pedet wis 2 tahun kok saur pedet lho. Cara di rumah sing duwe wis dadi sapi. Piye ge? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ora bali wae ya. Mustafa gremeng. Wis kan ngaramno riba lho. Dadine medhit ngaramno riba nemen-nemen iku tekan dari wong tuwa ora ngandel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet iku ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku mek Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa rotis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Ya wis ngono. Tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Ya wis pokoke akhire wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikiran. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau di kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing ngaramno riba ya medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet. Nah, tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur. Wong pedet kok yo nyaur. Lah sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus saur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono ae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho ya pokoke. Mulane Kanjeng Nabi wong akeh kudu ro. Aja amen munamuli harame riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luweh. Tapi aja dadi akad. Wis ngono. Iku mulane api-api wong wis digawe gampang. Wis wae urip wis ngoten niku. Kaleke diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000.
Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya kowe dadi alumni nyaur besar 130 utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso dikrus to. Misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo cek rasional dalam takwim. Rasional dalam takwim. Riba sak dhuwure takwim. Ya riba sak dhuwure kula baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, itu diutang ibu kos sak wulan itu makan itu 100.000 lah, tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur nganti dadi alumni, dadi pejabat, dadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulane iku wis makan itu piro sak wulane sakniki? Kali 600.000. Iku mbok sahur per bulane 600.000 apa tetep mbok hitung 100.000? Nah 100.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medhit anti riba. Medhit anti riba kuwi. Medhit anti riba. Yo Terus kira-kira saiki 600.000 ya 600.000 ping setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum foto. Lo nanti dibuantah. Ngoten tetep riba Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Marine kiai ini tak omongi ngene. Gek cilikku iku aku tahu diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kowe dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dienggo. Meneng deh. Lho gak iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kowe piro 1000 wis. Meneng deh. Lah ya mulane adinu aklun waladina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah, mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilainya. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Mulane saiki ana ulama diitung kabeh kon nakwim emas. Semua transaksi kon nakwim emas. Engko nak muda-muda iki ditakwim emas. Beno ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena uzut-uzut niku gendeng bareng. Lan wong itu ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nganti ketemu pangeran apa. Lho aku nek salaman tak cucup piye-piye wong saleh ora tau maksiat tapi nek fatwa kula kadang tempat lho jenengan tak lho ilmune pinter kula. Soal saleh jenengan urusane jenengan ilmune pinter kula. Kula ngajine luwih akeh. Sinaune luwih akeh. Dadi beto yo ana riba tapi aja medhit, paham ya? Yo ana riba tapi aja mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadar. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruh. Walhasil opahe riyen niku 1 sapi. Niki cerita teng hadis sahih. Bareng buruhe iku minggat 10 tahun balik. Endi opahku 1 sapi. Ambek malike mau, bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih to, Mus. Tak wari matematika Mustofa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku cek dedah memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji patang jam. Perkara gitu kan. Repot di santri ini. Tapi wajib hormati, dekne wong saleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kayak di sapi 5. Ya Mas ya. Sapi 5. Terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 Mas. Ya. Bar 40. 40. Bar 40 langsung 80. Mudake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok muda sithik-sithik, perkarane nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakeh. Dadi akeh pas buruhe njaluk dikai sak anak putune tekon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis
alamat syafaat nganggo amal soleh dicontohno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung tiyang ilang bareng balik tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misale kowe dadi wong takwa, lha kowe coba bayangno ora wong takwa, misale kowe dadi wong saleh. Dadi wong saleh waras. Nek ora bingung tutuk. Aku diutang sapi Mustafa. Sapi tenan diutang tenan sapi. Mustafa minggat 10 tahun. Sale tok Libanon, tok Syria. Tok Kalimantan. Terus teko Mustafa melarat wis. 10 tahun. Ndika sapi kula. Piye wae sapi iki faktane dhe anak. Berarti anake sapi iki anake sapine Mustafa apa sapiku? Ah saiki sampe udah. Gak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo klirune opahe Mustafa sapi sitok ora mesti sapi iku. Terserah aku sapi sing ndi. Dadi sing manat anggap sapiku sing ora manat sapine Mustafa kan. Lho ora warai iki lho ora iki. Kok kowe muni sapine Mustafa? Mustafa di sapi sitok ora ana aine, ora ana kahanane. Pokoke sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ora mesti wae Mustafa. Pokoke duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoke asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene, Mustafa pas minggat, pas sampai teng Kalimantan iku. Dekne wis milih, Gus iki sapi sing opahku. Paham nggih? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki ndek anak mesti sapine. Tapi padha kok nek dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sapi sing rumat, aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nak ajut jimet-jimetan alim-aliman lho. Kok misale 20, lha aku 10, Mas. Lah kok saged? Lah sing rumat aku ke minggat. Ya ta ora? Berarti misale dadi 20, Mustafa untuk 11, aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane gempan aku Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan. Ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan WM lah mos. Betul ora 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok. Lah sing kula pundi. Sing induke. Jadi wis bulet. Ning muamalah tu kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Pemilihan di mungkin mati apa mungkin 30. Lah nek misale tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ono kemungkinan tengah-tengah nak mati ya ora ada anak tenan. Nah ada anak putu ya ora mati tenan. Ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok iku. Nak ra kasil di anak putu mati. Lah ain sing WM iku ndi? Dari wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak wekku. Jatahe Mustafa yo ana sapi sitok. Lah sing ndi ya mbah nak warene tak kei sitok, mbah sing ndi. Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Ana disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya mulane suju geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena aku pengen urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Aja geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo mboten cash. Ya awal mula ruwet iku mboten apa? Cash. Ruwet wis bisnis nasiah iku ruwet. Lan sering ditangleti tiyang. Terus kalau kula ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Iku saiki kan lagi diharamno mergo 2 akad dalam 1 Tapi sing ngalang-alang ya pinter. Ora 2 akad kok Mas nggo dhuwit 600.000 wis jelas iku ape kredi. Bantah fikir-fikir. Oh 2 akad piye wong sekaruan nggo dhuwit mok 600.000. Pemene nggo dhuwit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa
sepeda motor. Mesti milih mau sitok. Eleng-eleng melane nabine wong akeh. Riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa idzanu bi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambah iki ora di akal tenan, medhit kok nganti ngono. Kemana kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, ayo rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa iku nagih teng Rembang, mbale piro to? Kali tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000. Lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misalnya SMS-an entek piro, misalnya nelpon entek piro. Urung mangkele. Karena ngono kula nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot apa mungkin. Sing ngongkon sapa ya. Ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono. Mulane agama ora oleh ngono, saka illa antakuna tijarotan antar mulane urip saling rido, nek utang sing pantes wae ya nyaur dadi gak bulet, gak karu-karuan gitu. Korupet agama nek stok napa wis tok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Dadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Mengko wedhus lanang ya bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Dadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Karena takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Ya akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwili buling. Ora ono susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nek ana tepakane. Misale ra tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Dadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasile. Katene diitung ana servis untuk napa? Susu. Ora diarani riba. Balik maneh kok ora diarani napa? Riba. Mulane hati-hati, kowe aja khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu kromo ya dinu aklun waladina liman la akla. Lah iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Nah, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkaranya wes jelas paham ya? Wes napa? Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi wis masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkarane riba iku kuno. Kunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ra. Jadi paham guys, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang buat apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngono iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan.
Paham ya? Benar iki bakas Quran ngene niku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wau islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum yukhsir. Sani bahas Quran wa ini iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala fihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Ini kalau yang penting kalau terangno nih. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Ya tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atau kalau ngaji sore wau nggih, mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rumono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa akmalaha. Kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa maudi ala binadlala masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo Nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang Nabi sebelumnya ditopang Nabi sebelumnya sampai Nabi nopo ada. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada Nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Ini penting kalau aturaken. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwalik. Jadi ngeten nggih sampeyan tak warai ilmu toreko. Ini ki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir aneh. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, seksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe wis nglakoni dadi nabi enggak?" Seksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian, yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rungokne logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu budiran apa jenenge? Untean niku napa? Bolongan niku napa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tangi sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dorongin teter taplok. Nah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haramain nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora ro alime Imam Zuhri? Wah alim tenan.
Imam Zuhri di guru Imam Nafi' yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Mergo anut gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter-teter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya kula ora ngalim terus keliru. Kula teter. Sok ben gurine luwih teter. Mergo dicathoki ra nek coplok. Lah mulane anggere wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya saat ini ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten. Sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok ngono ae nggih, ora usah ana terusane, paham nggih. Kudu mandek aja kok wong Jombang, terus kok ngono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kalau balik gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angger ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Angger Mustofa takoki, "Mus, kowe maca syahadat." Bener berarti gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat wa anna jari habibullah misalnya kok sapa Arab misalnya. Lah engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah kok ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ra bener protol. Nah, mulane sekarang saya sampe tak bedheki. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benere Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksudnya. Mergo angger rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nak nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol. Kan ra jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener berarti dhuwure bener. Melane saksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu disebut silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kalau nurian dereng ngapal Al-Quran, dawuh bapak ngoten. Hak buyut-buyute ngapal Quran. Sekali kira apal kepaten obor. Itu pasti. Sekali bapak kula hafal Quran. Akhirnya anaknya mesti ana sing isin rapal, meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Hanya saya hafal. Bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya rapal. Engko putu kula luwih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do muni ngono. Santri ku tak kon ngapal orang jus ujare wis luwih pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener, paham ya? Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan enggak? Sangat-sangat beralasan. Enggak ada masalah pemacaan wis. Wis lumayan. Wis kan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol, wong dhuwure protol masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga musim goblok, nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cadoki. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih alim. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata nggih cak Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh ngono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti ngono wis ya bener maksudnya wis. Niku jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane cara Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati ku silsilahnya nanti napa panjang.
Saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nang ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep aslek. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Ngene iki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben sik kuat gak dadi boto bar kula mati misalnya ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai kok kowe ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Kok gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener ngisore bener ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Tuwarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tuwarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane waji nabika ala haula'i napa syahidati. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menawi udah dadi saksi yo gampang nggak ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Nanti kata sekolah misalnya maca Jalalain yo bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham bisa maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah terus salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya napa? Babahnya salah. Kowe ku angel Kang dandanane kok aliran sesat ku angel. Wong sesat yo di kitab panduan dhewe. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitabe benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah ruwet. Nah, kita ini bejo mulane ngendikane Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu napa? Setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh kan, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cah cilik, saya ngomong begini. Dong sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing mangan. Terus cah cilik mangan terus gak tahu ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing mangan cung mangan. Ternyata ya diombeni. Bar mangan didusi, wayang nguyah ya dicawii. Jika dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik di wae pateni. Terus kamu tidak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Kok ramen dipateni? Sesuai kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, namun nganggo tek tok. De facto lu musyrikina, wajadtumu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master. Bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Bang, ya mulane ngaji guru sampai menguasai ahwal, ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karep wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak orang nganggo guru malah melengkar. Kita contoh ngeten nggih, misalnya sampean ono nasi, ada nasi terus sampean mau makan.
Pengen mangan sate ono nasi wis pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol mari darah tinggi. Nah jari sing wong fikih halal haram. Wah sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks. Masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum mir rizqin faja'altum minhu haramaw wa halala. Terus Allah dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala wahi taftar. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Jadi Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji mbek guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lilladzina amanu anut imu mallau yasha'uhu atama. Pinter-pinter wong kafir. Agar wong kafir kon sedekah. Hei wong kafir sedekah mbek fakir miskin kok ketok ganjaran. Iki Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat. Mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye gak ruwet. Anut imu man sing lau yasha'uhu. Masa kita ngasih makan orang yang andikan Allah berkehendak dikasih makan Allah saja ndak ngasih kok kita ngasih. Piye ki rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting ndak? Lu penting ngasih mergo Islam berarti. Ndak artinya gini, andaikan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai teksnya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh gale wong mencurang, jare sing seneng berpikir serius, jare sing rasa seneng muni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kira cawe wedok mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku dadi wong lanang, padha ayune seneng sing mencurang. Luwih prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum ngerong lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa, seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya, iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa. Senyum nyenengno. Nah, itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Sebenarnya ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau melane wong kafir iku pinter-pinter. Wong iso muni ngono. Anut imu malau yasha wa ata. Mosok mak mesti ditetir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngonjeno berarti nentang skenario Tuhan. Dari Kanjeng Nabi dukoin antum la fil dasar utek elek. Dadi dijak apik malah pikirane tok didi. Mane Kanjeng Nabi nate debat ku mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh mat, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusa disembelih. Halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal mat. Mergo steril. Piye jajal. Lho umpama nganggo akal iku agung ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qawli ghurura. Mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Wah kalau gus bulat kan, gus bulat pol. Wedhus sing disebelah bae iku halal di jero. Matene awal langsung mbok haramno kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sayyidina Ali nak wong Yahudi mangkel tenan. Li, ya sikile mangkat sitok, diangkat wae Ali. Loro-loro yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit. Ngenyek perkara mikrot. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh dan diskusi repot. Mutu wong Yahudi kok utek kudu bangabing. Utek kudu bangabing.
Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika iku dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Cara kowe halal entekno ngono. Kadang lho nak cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Mulane nak awas duka wis kowe mangan-manganan koyo kethek koyo kewan wis mergo kowe iku laika kal anami balum napa? Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang itu belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masyayikh, tidak ada ahwalul apa? Masyayikh, tidak bisa. Mergo wong tanpa guru ya lek tenan iki kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena enggak usah torekoh, yang penting belajar kitab ini. Jadi itu kitab toreko, induke toreko, sini Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenenge Qusairi karena kitabnya jenis Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah. Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar apa sebenarnya? Ibrahim bin Adham. Itu punya murid. Misalnya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya sugih. Adane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Syam, Azerbaijan, sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak SD2 itu dikekno kiai ini. Kiai ini ke Arto, kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin sampai sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang manuk-manuk liyane ku teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang enggak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu-ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah tidak bisa nyari rezeki, ya tetap untuk napa? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetap bisa mangan. Kono gurune, Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang enggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah dikei mangan ternyata tetap mangan padahal ora iso golek mangan. Mbek gurune guyu-guyu. Geblek kriting geblek misale. Niru kok sing dikei mangan, niru sing ngekei mangan nak kena. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikei mangan. Niru sing ngekei mangan ya kena malah apik. Ning dinggon aliyadul ulya khairum aliyadis sufla. Akhire nggih juga guru. Wes mergo enak niru kok ape niru sing dikei mangan, niru ya sing ngekei mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin tidak goblok-goblok amat, mau rontok goblok. Ya itu nyimpulnya ternyata yang nggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurunya luwih pinter, niru kok sing dikei, niru kok pasen, niru yo sing ngrumat, sing ngekei mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairum min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru, kula tak niru sing ngekei mangan terus kerjane nyumbang santri meneh. Nah, jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku, mergo tanpa guru. Gak duwe gak duwe pembanding. Menak guru roh kan. Kayak kula barang wis pengalaman maca kitab kata di guru kata terus trauma nggih mun kata. Kasus rapati kata. Nah, kadang sampean ora kasus akeh mikir aku mau lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran itu setelah ada pembanding itu ketok. Mulane ana pepatah Arab wa biditihi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Nggih nak ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Hitam. Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane. Jadi Imam Syafi'i tahu fatwa ngene iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang barang. Wes. Suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i. Cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah, HP ana bukti nomor ya, guys apa sing ra ono. Emas lah misalnya. Imam Syafi'i ra di emas. Nyolong kitab di gopo. Pokoknya barangnya Imam Syafi'i dicolong. Wis HP lah misalnya HP anyar. Ojo HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomere sapa sing ngono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan, ya Aba Abdillah.
Waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil ya. Ini di tangan saya berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Sepiye meneh pancen fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti loh maksudnya. Jika dulu itu biasa orang wedok ayu pacaran mbek Ruhin. Terus dirabi nih daerah liang kata ini siapa, ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso nek ana misalnya ana selingkuh iki bojoku ya kudu nganteng wong segowo. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ana wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng meneng niku bojoku tak kan malah lucu. Paham ya? Ana wong gandeng wong ayu bu. Terus ana wong liya ora gandeng. Nah gandeng kan bukti rukun. Kan ana iku bojoku Pak Hakim kan malah aneh. Wong ndak pegang kok ngaku kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ana wong sing nggawa, itu mobilku dibawa orang itu kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Mulane al-qaulu qaulu sahibil ya, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak Kang, ke mulai Malioboro ngrono wong gowo iku bojoku. Malah aneh kan. Aneh ndi? Lho mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama, lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo guru, disebut muqabal. Nabi Ibrahim es nabi yo klira-kliru, nek ngadepi pangeran klira-kliru. Kalau nate ngaji teng mriki nyontokno bola-balik. Ibrahim tetekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawani jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dene roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni. Matur Gusti ini ndak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jare pangeran jawab enak. Qul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habiban. Kandani Ibrahim, oh tak kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih ora siap ketemu kekasih. Jadi Ibrahim takokin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih ra siap ketemu kekasih. Terus Ibrahim ya sudah siap-siap terus berangkat. Karena ada pembanding. Lah kowe iku agamamu ora tau nganggo pembanding. Ya dadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Nabi Musa gue nanti gerutus, opo, serah masuk akal. Tapi yang harus dijawab pangeran untuk anak pembanding terus kelihatan. Nah, makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i terus sampai saling mengakui yang satu alim yang yaitu karena ada pembanding. Paham ya? Malah manta alama bila syekhin fasayhuhu nawa setan. Orang yang belajar tanpa guru itu gurunya setan karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alim ya, yang cerita Nabi Ibrahim, kalau sering cerita ini mungkin sampai lari tak balik. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat. Ya misalnya zina atau maling atau apa. Kata Allah, menurut kamu gimana Him? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Kata ini ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Alhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran. Him, anakmu jenenge Ismail itu sembelih. Protes. Gimana tuh Gusti ini anak saya Samrotu Fuadi buati saya engkau suruh mateni. Ya apa? Ke pas usul aku ora mikir kok bareng aku usul kowe apa? Mikir. Niku yo sing gawe aku. Akhirnya Ibrahim muni, "Iya Gusti." Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu Him, aku gak mangkel.
Kawula aku sing maksiat ku ya kawula aku mbok kon mateni aku ya gelo aku sing gawe aku botan pateni. Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiate tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anak. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge. Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwuk. Berarti kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh iki. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cak goblok mripate picek, piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah dam. Berarti diamuke krana mecahno piring mbok krana elek. Wah men. Gak jawab kan. Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sajane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso kowe ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, mboten napa-napa. Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nak disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak diutang. Nah itu ilmu. Ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu mergo plus itu ndak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti jenengan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cah ngono tabrak truk. Gak wedok patokan cekak dalu-dalu. Sepeda diblayer. Mesti gitu. Nah, sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng plus ra keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, mulai temo juga ketemu Ruhin gelem. Wah, lara kamu. Oh, tak takut kan ora bingung ngono. Oh, nobatno Gus berjuang ngene iki. Malah panjang sejarahnya malah. Mula sering di kanca mahasiswa pacaran mbek non muslim takut. Kok mbok pacar? Ayu, Gus. Lah tapi kan non muslim. Proses Gus, proses Islam. Prosesnya ya mbek pacaran iku. Piye ge sejal. Lha iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anakku, umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae, bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqq. Disebut itu anak kula melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ora anake tenang ae. Bareng anake bengok-bengok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Ruhin perkara apa? Perkara nyunani janji ta perkara kira utang. Ora diutang kira-kira ya. Lah iya iku pentingnya ngaji. Dadi wong kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Lane wabiditi tatabayyanul asya'u. Mulane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Ya kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sok ben ape tobat. Sing saiki kowe taat iso wae catetanem suul khotimah. Kowe kan yo ora ro. Mane aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Ya sing roh sok ben sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah kita sama-sama berharap sing taat abadi sing maksiat lereng. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun, la Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mok sing saiki sugih iso wae ben melarat, sing saiki melarat koyo Rugen iso wae sok ben tambah melarat yo. Sing rasa apa? Delok trene kan. Tapi iso wae ben apa sugih yo mungkin. Tapi sing lakoni wis ngrasa moral. Padha mungkin.
Iku paling angel ning bab ngaji. Mulane ngendikane ulama man ta'allama bila sehin fasehu setan. Setelah dilingno tak dile ya le cung anut kok manuk sing pincang. Anut sing waras tak ya kenek sing makan. Akhirnya muridnya sadar, dia tuh kurang perbandingan. Ya kurang apa? Perbandingan. Tak usah diperbanding ngoten nggih pun. Semoga sampean nak saiki roh wong fasik iku ya wajib mbok gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi ya wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye nek ora ono maksiat kira di ladang napa? Dakwah. Ladang dakwah ladang ganjaran nyabari wong maksiat mbok tobatno. Lalu nek delok wong kok ngono ya wis kecarek kowe cara sudut pandang. Tak rohku kabeh nabi udah dekno wong kafir ladang dakwah. Perkarane nabi udah wae wong kafir. Umpama nabi dadi ISIS wong kafir dipateni kabeh lha nabeni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi udah wae wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan nek ilang kabeh beda wae sapa? Ana kabeh ulama iku nek ora wong fasik ya dibaro. Perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dakwah sapa? Itu jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita harus melawan. Ngene qatilul ladzina yuqatilunakum mateni wong sing mateni. Tapi wala tak tahu aja ngliwati napa? Wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ora aturane. Dadi ngusir ya itu disebut cara fikih disebut kafir harbi. Iki disebut kafir napa? Kafir harbi. Mane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir rungokno tenan perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya, lebih wong kafir tadi. Barang wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena mengafatkannya karena terdesak, Usamah tetap dipateni. Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur kanjeng Nabi, Nabi itu salah-salah dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam? Kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Besok kanjeng Nabi cek dibantai terus sampai sahabat-sahabat. Besok kanjeng Nabi terus ngetokno jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus kowe dadi sapa? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza darabtum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta mu'mina. Enggak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtahuna aradat jawabahu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglafal la ilaha tak curigai demi apa kowe ora tak anggap Islam. Nangis akhire. Mane kena dadi kiai saiki saleh berpuluh-puluh tahun ra tau tahajud. Tahajud seminggu ya berwong. Wong kok turu terus nak bengi koyo batang. Kowe tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae iki. Mulane pangeran ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wes jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ora wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi di turu dasar batang. Cara pangeran ki dinyek. Lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo batang. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe. Wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ra konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Batang. Mane jarang ulama itu beribadah berlebihan. Nggih kuwatir ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Ora ibadah mari ati-atos sedengan. Soale jare Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu pisan ping pindho dari kuwe wis baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi nek orang duha bedino diselipin. Duamu. Orang ini ki ajaran Nabi duha bedino. Kadang-kadang wae duamu bener. Tapi ajaran nek teng Indonesia ora populer ya. Kan istiqomah kan bagus nek cara napa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu terus jenengan misalnya khusyuk lagi 2 minggu tahajud terus rawong turu rak darani napa badan cara Quran dinyak kadzalika kuntum min qabl. Lah zaman berung tahajud berarti badang juga kan. Tapi berhubung saiki tahajud rawong turu mbok hukumi
Badak. Berarti 2 minggu yang lalu sing batang so. Ayo cara Quran dinya kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu kau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nabawu alaikum napa fatabayyan. Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamak lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, faqara'ahu mongko maca sapa nabi ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau kafir Mekah. Maka nu mongko ora ana sapa kafir Mekah di iklan Quran mukminina iku iman kabeh. Pun fantan krana angkuh minit tibaihi krana anut Quran. Jadi wong kafir bingung no. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru ya. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok turunan Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, piye to Muhammad tuh? Kene wong Arab kok digawe ajam, ora paham. Angel kan ngadepi tekelek ngoten kok serepot. Serepot-repot. Mau kok eling-eling wa kadzalika ja'alna rabbul likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa huru. Zukhrufal qawli napa huru. Ngantos ngeten nggih riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Yang Yahudi nu saking pintere ngantos ngeten. Dadi misale Ruhin nu Yahudi. Niku isu niku kan Islam. Dan Islam kok beberapa hari kemudian diken kafir. Tujuane ngetokno nak dadi Islam kecewa. Gak hebat tapi wong Yahudi. Kula baleni malih. Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cetek, Yahudi nyel, Yahudi tenan. Itu bebo masuk Islam. Kali Senin masuk Islam. Kok Senin depan itu ngetokno murtate. Ngumumno, saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang enggak menarik. Dulu saya tidak Islam karena tidak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Akbar para pendeta Yahudi itu sepakat, ayo lah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan Islam. Disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji. Dadi ana waqfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Dadi ibu-ibu Islam ora wis sak wulan rong wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unzila 'alal ladzina amanu napa wajhan nah tapi kok waqfuru akhir. Dadi nabi ku berat tenan. Wong kafir ngreka doya nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu, tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa akhir. Di aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru akhir. Jadi nabi ku berat tenan. Wis ngoten iki terus. Jadi nak Quran bahasa Arab jare tidak hal baru. Nak bahasa ajam lho kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa opo? Angel. Jare nabi nak gak iso miber jare nabi ora di mukjizat nek iso miber jare sihir. Angel. Kiai nak mergawe jare kedonyan. Ora mergawe jare arep-arep salam templek. Waduh seloro kabeh. Wis seloro, kan cangkem elek seloro wis ngandus. Ya, tapi kira usah gelos biasa. Wis punane kuno iku wis wong nek ora cangkem elek iku wis mekruh tenan wis. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek wis. Lan cara kula jane wong gelem anut sunat wae penak. Ki di bojo judes iku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opus ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Iku pengen sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau. Gitu nggih, cara donya kok mbok karepno wala bitabal haqq wa ahwahum la fasadatis samawati wal ardu wa man umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa akibat. Kowe enak. Barokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ana hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud.
Kak hasud malah dadi udun malah repot. Ana jare Sayyidina Umar ditakoki jenengan niku di sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi, gak. Terus alasannya no, ya barokah aku sahabat wong wedok aku nak ngempet ganjaran. Nah nek sahabat ora gak ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono dadi. Unfatan krono sombong minit tibai sange anut Quran. Kadzalika koyo mengkene-mengkene kabeh misla idkhalina. Tegese padane nglebokno kita atak diba ing oleh ngorono wong kafir bi iklan Quran. Bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna. Ngambahno ingsun wong kafir adkhalna sing lebokno ingsun atak diba ing wong sing ngorono bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong-wong sing dosa. Ai kufari makata tegese kafir Mekah. Pikir ati Nabi kelan wacanane Nabi. Dadi pikirane wong kafir ku padha mbek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu nanti ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarahu. Sigon delok sapa wong akeh utawa kufar al adzabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Dadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar. Bahdatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa fayaqulu mongko ngucap sapa kufar hal nahnu ana ta kita mungdoruna iku den kei wektu tunda kabeh diinteni maksudnya dikek wektu tunda kabeh lunuk minas supaya iman kita fayaqulu mongko den ucapna lagu maring kufar la ora ana wektu tunda kalau padha ngucap sapa kufar mata hadal adab mata iku kapan hadal adab ta iku siksa qala ta'ala afa bi adabina ana ta kelawan ing siksa kita tak jiluna kesusu sapa kufar Afara eta ana to ngerti sapa kufar ai akhbir dia tegese nyritakno sira nek ingsun immat ta'nahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nek ing pirang-pirang taun. Tumaja amangkono diteko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar iku yo aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisa ing siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno to reso nolak tema iku istifhamiyatun. Bimakna ayyain. Utai dine perkara iku afnanya mugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yumat tauna iku dikeki seneng-seneng sapa kufar fi dafil adabi ing dalam nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Kok nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya pinten? 8 menit, wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Terus akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun. Sakniki lho, aja koyo sing Discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Dereng enten kang Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa ben Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Ben Nabi. Pokoke nate kula hitung nembe 5.000 pinten tahun. Pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitungnya ilmuwan teng Discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun terus dadi lawa, dadi macam-macam. Semua dinosaurus asline iwak laut ya kan. Semua ngitungnya piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi bulet. Pokoke walhasil ngeten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku yang kafir iku dicemplung non rokok, dicemplung sidik tok be pangeran kan ngicipi bumi sagum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki be pangeran, "Per kafir. Niku wong paling tok nikmat ning donya yo jabat, yo bojone ayu, yo tanpa aturan, dadi bebas sek macam-macam." Bareng takoki pangeran, "Per kafir, kowe ning donya tau enak?" "Boten, Gusti." Mergo dekne eling ning donya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase lawas. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning donya ora tau lara, kere melarat elek, gudiken ra ono seneng, wales. Kaya rogen cek enak tau rabi pindho tau macam-macam wis kok tau enak lho. Cek ganteng dekne. Takoki. "Cung, kowe tau lara ning donya?" "Mboten, Gusti." Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi ke nganggep donya iku rapati lara iku nganggep donya iku sedelo. Kul mata dunya napa kondi. Lah sing mari ke lara iku nganggep donya iku suwi. Wis melarat nganggep donya iku suwi. Kale ruhin melarat nganggep sawangane urip cek suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep donya suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eleng-eleng ya. Pinten? 8
Kula sing alim mawon nganggo dunya 8 menit. Serano rasane kula. 8 menit tak pertahanan nemen-nemen. Ate dihitung itu 8 menit. Kita nggih hanya. Ada ulama yang hitung itu memang kan jari Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe nang rumah njupuk gelas. Kemudian nak saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning ngarep. Nah dhisik ada pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet. Jadi ya ana ulama sing nganggur ngetuk kudu ya. Tapi kalau seneng kula, kula nate diparani tim falak no, tim ahli astronomi ahli falak. Pak, ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ya kula balen engko Nabi Muhammad luwih tuwa timbang napa? Nabi Isa. Pancen tenan. Masehi be Hijriyah niku rak keselip per tahun niku sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak ra kiamat-kiamat, engkau tahun Hijriah ku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak Bandarane Nabi Muhammad Nabi Isa tuwa. Nabi Muhammad mergo Hijriah nyelip Masehi. Lho nggih tenan Kang, koyo genane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh keselip mesti. Saniki bulan napa? Wong kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak, ora tau mikir damai. Dadi tahun Hijriah. Logikanya gampang toh. Tahun Hijriah itu kan biasa 29, ora trimo tahu sering 29. Gak tahu 31 kan cepet. Berarti anggar 29 kan selesai, gak tahu 31. Masehi sering 31, 30. 28 mau tok Februari. Lah juga Ruhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali sih mungkin gitu. Berarti batang tahun gas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya nggih Masehi ku sering 31, tinggi Hijriah 29. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya jari ahli falak itu selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi kena agak kiamat-kiamat, suatu saat itu Hijriah itu ngelangkai Masehi. Nah, ngelangkai kan jari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Tapi nang kiamat Pak Ba ya enggak gitu. Jadi kan bayangno agak kiamat wong nganggur. Ono wong nganggur kok nganti mikir napa? Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun mingkor yaten. Ma akhna ora nyemugeno ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugeno anu sang kufar apa ma perkara. Kanu kang ana sapa kufar yu matauna diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek isono adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fidafil adab ing dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Lam yuhni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugeno apa makane mataun walam. Misalnya seseorang bertobat. Dulu umatnya Nabi Musa ada yang menyembah anak sapi, ijel itu. Harus tobat. Itu tobatnya ekstrim betul. Kalau tobat sekarang kan cukup istighfar sama istighosah. Kalau dulu enggak, liyak tulal bari umingkum al mujrimah yang terbebas dari dosa menyembah anak sapi, membunuh yang terlibat atau pernah menyembah anak sapi. Makanya ayatnya apa? Fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Ya, jadi orang-orang yang pernah menyembah anak sapi itu tobatnya apa? Faqtulu anfusakum. Sebab itu semua ulama berkuasa